Nama saya Bagas Januar Syahputra dari Kalimantan Timur, Balikpapan. Timur, kota Balikpapan. Oke. Ini baru kelas 12 dan alhamdulillah tahun ini lulus. Oke. SMA 8 Balikpapan Barat. Ini belajar di sini Oke. berapa lama? Sudah dari tahun baru kemarin. Tahun baru kemarin. 6 bulan. Nggih, mboten nembe 3 sasi. 3 bulan. Nggih. Dan sebelumnya pernah belajar Mung belajar gamelan kok. galang. Mboten nembe teng mriki. Nggih. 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 Sekolah online. Nggih, nggih. Oke, Mas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepareng matur rasanipun pangreksanipun SSGM Bapak Wasito ingkang sepindhen kula lan para kanca-kanca ngaturaken sugeng wiyadi sedaya lepat kula sekonco mugi Bapak Wasito paring pangapunten dumateng kula sadaya ingkang kaping kalih nyuwun pangestunipun Bapak Ibu Wasito mugi kula sak kanca anggenipun ngudingi pinaringan lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Saderengipun anak-anak, saha Bapak Ibu saking Kalimantan Panede Bagas. Bos kita akan menjadi pulang. Nggih saderengipun monggo kita kunjuk syukur wonten sampun Gusti Allah ingkang Maha Esa Kuwasa dene ing wekdal dalu menika kula anak-anak saha kadang sedaya saged makempal pinaringan wilujeng sekolah boten wonten alangan sedaya. Nggih, Estu Jati Kusuma minangka wakil kanca-kanca saking Sengkuyung. Aturmu sing sebisa mau sak tampa anak-anak. Ngaturke Suryati, ngaturke sakabeh kalumputan. Semoga wong tua akeh lupute, muga-muga kalumputan bapak lan kabeh anak-anak bisa dilebur ana ing wulan Riyadi utawa wulan Ramadan. Mong karya Bagas Waras slamet wilujeng ing sakdikala. Sabanjure wong tua tansah mengestun marang kabeh anak-anakku ingkang padha gabung menika sanggar seni Guyub Rukun Muda Surakarta. Ingkang Bapak, Ibu, Bapak Wasito lan Ibu Arista, muga-muga anak-anak bisa padha ana ing bangku pangulanan mudi indah ing kami. Gayuh marang Ibu kawruh, muga-muga pinaringan gangsal lancar. Lan Yesus jasa mau kena kanggo makarya tak kutang-kutang besok dadi abdi negara dadi PNS. Amin. Lan iki mengko anak kanggo acara supaya regen gayan gumanegen ing puniki ana pegelaran yaitu Bagas Mazda Bagas. Dene wis latihan utawa organisasi oleh sanggar Guyub Rukun wingi oleh wulan Ramadan sabubare sholat tarawih dan libur 1 minggu sadurunge wulan Lebaran iki wingi ana gladi bersih. Lah begini muga-muga bisa lancar lan padha ngirimi Mas Bagas mayang yaitu diuji peniki piye cak sabet karo Titi Laras. Lah tapi rupiyoke anak-anakku yang Titi Laras lho. Nek sabete wis sudah kebanyakan anak sabet terus kontrol itu bagus biasanya yang Laras.
engko disusul karo Panes Semarang, ya wis. Panes Semarang itu armaya yang Semarang. Mengkono kan dadi ature Bapak sebesar maneh monggo paling panis itu lan pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus mapan dulu.
kasiliring samiron lore sekar kadung ngas kandano mawer aras renang ning driya Sun mangke to kisana. Sami wilujeng rawuhipun jenengan tika wonten griya mriki kisana. Inggih, Kyai Praharjo Swangkula Niskomo. Nuwun sewu Kyai Sumpun. Menika dosa manahilan ing negari Kondhapra dene kula minangka demaing manahilan nami kula ijraka kisana. Dene Kyai anak dalam garwa kula inggih nami kula pun paminta pambang mawon saungsipun kisah saking pundi saha sinten ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika kapernah menapa kisana dipun pepangaken kisana kula min saking negari Ngastina mantu pundi paling kula Kyai kula kados kuningan yasna menika nun sewu menawi boten sisih menapa ingkang asma Kunti menika prameswari negari Ngastina garwanipun Swardi Prabu Pandhu inggih Sang Putri kapirangu relangkul kinempet yope dosa retaning kawono Duh Gusti sesembahan kula mawantu-wantu nyuwun pangapunten dene kula wani ngajari lengkap paduka saben saking kula boten mangertos paduka putri inggih boten dados apa Kyai nuwun sewu Gusti Putri wingking panjenengan menika napa Gusti kula para Pandhawa ora sisih apa nang kanthi iki anak-anakku para Pandhawa iya Kyai aku pambarep jenengku Puntadewa wah yo aku manjae aranku Bratasena lan kae sing digendhong atiku kembar Pinten lawan Tamsen dene kula panengah aranku Permadi Kyai Pratakono kene iki kepengin jaluk tulung marang sira Kyai Joko. Oh nggih Gusti Putri kula kadawan menapa. Kyai sak temene aku lan anak-anakku lagi nglakoni kawula Broto. Gandeng yo ngancik wektu bengi. Apa sira kepareng yen aku lan anak-anakku sawetara melu nginep ing wisma kene suwengi. Dene dina sesuk aku lan anak-anakku bakal nutokake ana Broto Kyai. Inggih Kanjeng Putri. Mangsa kekake boten namung sawetawis mbok menawa kersa salami nyomendah bingahe manah kula kelawan kawula manah ilang sampeyan. Yo syukur dene wong ati gelem nrimo aku sak anak-anakku Kyai. Inggih Sang Putri, metawi tetep mengaten ayo bune dereng nuku iki karo mancing.
nanging kabur. Bejo kemayangan ya bune. Dene omahe awake dhewe diagem sare karo Gusti. Pingke leres pane. Wis ngene wae. Kalau ben kampung perkara iki dasar sing ditulis ora ono. Dino iki aku titip anak-anakmu padha pengono ya bune. Aku dhewe yang bakal sowan ning Cokro. Ben didhahar lawan Sinom Prabu Boko bune. Pangaten ingkang bidhapun panjenengan Pakne. Panjenengan niku piyai kakung kang kudu tanggung jawab kuat. Luwih becik menawi kula mau ingkang sowan kersane didhahar Sinom Prabu Boko Pakne. Pungkusi. Wis cukup permanen iki. Aku iki anak lanang kudu sore kudu menuju jero keluargaku. Aku anak lanang kudu tanggung jawab. Oh, aku njaluk pamit yo Popo Biyo. Aku wae sing budal ning Cokro. Yo, aku krungu. Aku kudu piye, Babu Putih? Wakil ono temen coba sak keluargan. Rampung perkara iki padang jagate Cokro saka hambek ing kasatriyan munggir. Kowe saku to, Ger? Wah, yo, aku saku. Yen pancen bener aku ing Cokro wiwujud buta ing gemen kaki menungso. Demen rusak katentreman nyebar ora murka bakal upal kangge pati. Inggih kula saged Ibu. Ilmu enggal putal pelono coba sabar.
lan kaning yen aku samangku sandya utama Tobat ijropo menawi boten klentu panjenengan menika mban kepat mega sapa ekor iya bener ora sisik kan dari panjenengan ijropo inggih ban kula kagawan menapa karo kuwi piye dina iki kowe kudu paring dedhaharan lawan Sinon Prabu Boko nganti wis randhap telung dina ra ketok kewajibanmu paring dedhaharan kang awujud brasak pedhaki lan ngawuh menungso siji. Apa kowe arep jarak lan nglerwakno Sinon Prabu Boko Idropo? Yen pancen mengkono para gage kowe prasaja wae. Nyuwun pangapunten, Bang. Kula mboten gadah menapa-menapa. Monggo mangbeto kula kemawon mangparingake Prabu Boko ngagem dedhaharan. Ora usah kakek lembut. Yen pancen kuwi sing dadi karepanmu, balak puntu wis sak keluargamu. Tak gawe nek kota propen dadi dedhaharane Gusti kok kowe Ijropo.
wisaya Indrian sosoro tomo Ya jagat ya Bathara wah dudu arepe dhewe. Wani ngrusak barisane wadya boleh kok kelakon dadi atur sinuwun ketiwasan sinuwun. Kang Gareng, Bagong, ngopo? Ngapa, Dre? Ana adat tradisi Jawa sakwise Idul Fitri. Apa kuwi? Ana lebaran. Oh. Praktek.
Lebaran itu berasal dari kata yang bisa dimaknai selesai. Bar posone, bar poso sesasi full, langsung jalur maaf-maafan. Sing kaping loro luberan. Luberan ki apa, Dil? Luber ki artinya meluap atau melimpah. Luberan menjadi makna dari Idul Fitri. Wah. Wis sebabnya apa, Dil? Mengandung nilai-nilai untuk saling memohon maaf. Langsung kelebihan harta untuk berbagi melalui zakat. Terus semangat tuh kan? Terus semangat tuh kan? Sing kaping 3 leburan. Leburan ki asal saka kata lebur artine lulus atau mencair. Artinya ketika seseorang telah melakukan luberan maka dosa-dosa antar sesama dileburkan. Kaping 4 laburan. Laburan ini pemutihan diri. Jangan dicat. Jokowi menyimbolkan warna putih. Umat Islam pada hari raya Idul Fitri memiliki simbol putih suci. Oleh karena itu, ucapan pada saat Idul Fitri senantiasa permohonan maaf lahir dan batin. Mana ya? Nah, saiki atur panuwun dumateng Bapak Wasito Jati kang wis kula wentak awake dhewe kanggane. Wiwit cak sabet keprak sanggit lan ditilaras. Arep ora doane ya Assalamualaikum Mula aja wegah lan aja wedi terus sinau. Arep poso kok ngendi wae to nek tresna karo budaya kudu sinau. Budayane dhewe sing yang melestarikan siapa lagi kalau bukan uga matur nuwun marang bapak lawan ibuku sing wis adoh saka Kalimantan maringi pangestu marang aku belajar kan karo pakde lan dulur-dulurku sing wis teko kene tekan omong dipae dulu arep ngatur apa Dek? Iki apa ngono? Apa cok? Request. Apa to guys? Apa ana request? Apa saka Pak D? Ana request apa? Kan apa? Mari kangen, Po. Ojo ngarai haus iki wis haus iki. Yo, mari kangen. Ya toh.
insyaallah bismillah komplit. Moga-moga sing sakit sing dan diparingi sehat. Sakit apa sih? Aduh. Ya, tuh. Ya, ngatarake apa nih, gue guyon-guyon begini. Apa cok? Ono request nih cok? Apa saka Mas Agus enek arep request apa Mas Agus? Podang kuning wae ya. Ya, podang kuning. Yo. Boleh sen, tata-tata sen. Nadyan wujud temong peksi hagawe talineng ranta
Wah, kanca-kanca biru iki aja jos tenan. Arep pocen nom-nom sikile wis. Sikile dawa. Sikil, kudu sikil. Sikil. Sapa sing sikile dawa? Kowe sapa? Wis keprane. Ya. Sesuk itu ada ben aku sayang. Ayo. Wes guyub rukun di sini cah nom sing seneng seni wah. Sing Pak Wasito yo sing ngajari tenanan. Nek ora tenan ra dadi lho, Dek. Ayo. Rono. Ya tapi ya nek latihan yo teko, aja 2 minggu pisan teko. Poso yo ora tau teko pas ini acara teko. Sopo tok kuwi? Ya sing rasa wae. Tak gelem nyindir sampeyan kan. Ngomong balik ketok. Tanggapan luar pulau ya, Truk. Mbok menawa. Ono bidadari jatuh padha. Mbok menawa bapakku enek acara terus nanggap awe dhewe kabeh ya. Yes. Padha yang IKN mlaku-laku yang IKN. Yo. Pesawat kok kapal terus. Wah, sing mabuk laut piye gitu. Numpak kapal kok mabuk, numpak pesawat. Lho, nek mabuk udara piye? Pelaku. Kaya yang nek kamar nek mau ya. Wah, sing dene wis suarane apik. Sing balung wis mempeng kok ora ana sing nyawer iki. Wah. Kok iki mangane mikir ana sing nyawer. Wah, itu. Wah. Tombo iso. Apa? Itu. Ayo. Arep pocen nom-nom wae. Gila nang gurawe dhewe sing tuwa terus. Lah, yo. Kalau Mas Dino nek kalah. Dikon balunge karo Mas Dino aku kalah terus. Heeh. Balunge gede. Apa? Keopen. Nah, betul. Aku balung. Ngojo awale. Ya itu. Biyen ki ora tau kenal, gandeng kene malah dadi sedulur. Jalarane Gusti ki warna-warna ya. Seperae guyub rukun. Ayo. Tanggal guyub rukun salaminya ya. Guyub rukun tegese. Wah. Mas Greno lanjut gandul ngono. Yo, Mas aku sampe serapat kok piye? Oh, awalnya aku mlebu kene iki aku meneng lho, ora ngomong apa-apa, ora ngancang ngomong saiki tipis. Apa tak kowe? Akeh ngomong iki. Oh, ini sini guyu. Wes, soalnya akeh gaduhan kobong. Awal lembu yang mungkin ketok. Bolane gitu. Nah, iya. Iya, saya boleh jalan gede Mas Dino. Kayak apa? Ini kan gol gue. Boleh belakang awal, boleh belakang. Wah. Baca-baca hero ini jangan warna-warna. Itu kurang gede Mas Agus. Ya. Ayo sing durung join guyub rukun
Paling ada di YouTube nggih. Lagi iki ora omong ngajar gamelan. Lah terus ajar apa ajar sinden. Oh iya. Aku sinden. Kalau ajar dagel tuh. Karo nopo? Karo Mas Agus. Bosi. Itu sampun. Karo bosi kae Mas Dipa. Oh nah, karo ngomong aja. Wah ya dikenal itu, kenal ngomong kali dulu kenal karo kadang-kadang. Yo kenal sik yo. Barengan cek no. Barengan cek no. Ayo. Sing atas. Yo, apakin ngomong apakin. Ben wong paling kenal wong menawa iso tanggapan diceluk. Bagian apa di sini? Arya. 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 Mas Arya dulu Arya. Oh, iya salah. Karepe sing rada lemu bublek iki sapa sih? Oh, itu Bagong. Pujian kepada Pak Yoyo. Cari ukuran gitu. Burinya Mas Rito apa? Pakai sinten. Padu serta padu. Jejer niku sinten nggih? Sing nganggo kacamata niku. Oh iya, awake dhewe kenal lah. Wis basa-basi. Sing nganggo sampo sing dolanan HP sapa? Sapa jenenge? Lah sing kegokan sapa, Tru? Sapa, Mas? Kayak tuan rumah. Apa iya? Lah sing iki sandike Mas Raten iki sapa sing rambuté ngadeg niki? Dewe kan sapa sing kanten dhewe dolanan HP nganggo sapa? Oh, lah dolanan HP wae. Mas, tangi Mas. Pun sahur lho Mas. Sampun de wau. Wes to? Lah yo ditepangaken. Baru kan wis kenal. Saiki sing hubung. Senyumannya manis teh. Itu apa? Dia dipun tepangaken kula Tian. Mas Tian. Oh, pasti kan iki. Mas Tian. Oh, Tian. Krungu kula Tian ora. Ditereng kae yo Pak Bos. Pak Bos. Dinten mari buat apa? Ibu temangaken, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nami kula. Oh, Mas Udin nggih. Dalam yo.
korban nendok siji. Dahsyat. Terlalu Dahsyat. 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 Terlalu dahsyat. Dahsyat tenan. Dahsyat. Dan sudene. Sekotengan dia. Sekotengan dia. Mbok menawa mendakan nikahan lho. Wakili Jawa Tengah. Pak Jenderal. Sekolah ngendi? Oh, cahaya SMKI lho. Gus jalan nomornya lah Gus. Wah, Gus Pura-pura tidak. Yo lanjut sapa niku? Ulet. Ada di. Sekolah pun tiba. Wah, SMP sendiri. Aku SD kok. Ayo lanjut sebelah. Dipun tepangaken nami kula wening Oh, sekolah pun tiba. wonten SMA Negeri 3 Surakarta. Balik. SMA 3. Kelas pinten, Mbak? Kelas kalih Mas. Oh, kelas tapi sudah. Kayak kau sih baru doa ibu pergi dari. Lanjut sebelah. Nggih, dipun tepangaken kula Wida Putri Laksitaningrum. Pak Wida. Nggih, panggenane Wida. Sekolah pun di Wong pun lulus. Sekolahe SMP Negeri 8 Surakarta. Pun Robusta. Oh iya nih buriku dhewe. Masih Awal iki sudah disotani soal surat tani so. Mas Lenteng. Ya, wis kadung jebun. Panggilane Ahmad. Mas. Penulis Mas. Pas ganteng dhewe kan lain. Sama tak kuwi? Pokoknya kene iki ya. Iso belajar gamelan, iso belajar dalang, yo iso. Gawe ora main ati terus lah. Lah isine dagelan kabeh.
Agus wis gawe rara. Ya Mas Agus, arep ngaturake napa Mas Agus? Boten sah turu Mas. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Maafkan aku. Ayo Gus. Ya. Ini khusus Mas Agus, request nopo? Kepiling. Oke ya, kepiling. ibadah utama ibadah ini cangkai nangkok. Nopo? Tadi tekon apa? Oh, langsung perkenalan mau. Langsung perkenalan mau. Iya. Jadi nambah siji deh. Ya, bayaran sinten Mbak namine. Nggih Mas Dalang. Nggih. Asmanipun kula Veronica Mas. Mas. Mbak Veronica nggih. Nggih. Celokane napa Mbak Vero? Nggih. Sing Mbak Vero nggih. sing balung baru sing sinden Vero. Terus sekolah enggak? Sampun kerja. Wah, senior kula iki. Sungkem riyen. Kalau wong tuwa itu sopan sae.
apa wis to? Si. Apa iki? Apa ki? Makan apa bae? Kula urus. Celengan apa ki, Bu? Apa? Kenapa iki? Kuwi. Yo. Ayo untuk aku kabeh. Kakak dorong-dorongane nang karo sapa kae? Cuma ini jeroko ngadep dorong putri. Ayo. Yo, rono yo dong yo. Kanjeng langit kelap-kelap kapok bergenjang ing alis. Wedhus Gusti Putri, kula nyuwun kenging pangeksan. Kula suwun padukan para putra Gusti ayu sampun ngantos kasepiye karagan. Awit wontenipun perkawis menika sang Dewi. Inten sapa mangerti. Aku sak anak-anak wis padha mangerteni wong kang dadi ribatan keluarga. Uga lelakon kang dumadi ana negara Eko Cakra kene kae. Yen mengkono aku lan anak-anakku bakal sakbiyan marang sira sak keluarga. Waduh, Gusti Ayu. Panjenengan kamu kula. Kamu menika pecah dipun nyakaken kados dewa sang Dewi. Sampun ngantos dengan kikoran para putra ing dados beban. Mungkin iki yen wong wis mongko kuwi cukup wae. Mongko malah gelem sepentingan kabeh marang wong mau bakal kawulih ing dina pati. Satemas besok kacempuran ing tempat pasiksan langkung tanpa panyapura Kyai. Hari rasa hari Waduh Gusti Putri ngantos tinonton dodo kula mireng dawuh sing ngadika lajeng kersa panjenengan kados pundi sang Dewi mangerti yo Kyai dina samangkang lan anak-anakku padha nglakoni nitampa ngrame. Mbok menawa dina iki aku sak anak-anakku bisa miwiti tapa ngrame ana ing kene. Sakbiyan marang kawula sembutake panggiyaku. Mula kowe kabeh ora sakti dadi panganing aku popo. Anakku Broto Sena Sagung dari pasok pangan saka desa Manunggal kene. Babi ora kena sira sampe. Waduh sang Dewi, nyata aku kemenapa dados tawaku malah hilang mriki. Kula mboten saged menapa-menapa. Kula namung tiyang alit namung saged ngestakaken kawujengan kita. Menawi mengaten mongko Raden, kula punggone rujak rumiyin. Yo. Ya
mengkono aku trimo manut. Nanging aku duwe panjaluk. Menapa menika Raden? Ing mengko yen aku dipangan Prabu Boko. Para warga manah lan kudu padha nyeseni ora ngalun-alun ora nyoto. Menawi ngaten inggih Raden, monggo dengan kita Raden kula monggo rujuk yen Raden
pasok pangan. Kowe arep piye? Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Kula nembe mawon angsal tiyang kangge pasuk dahar jengatika. Nika larenipun wonten wingking kula. Menika sampun kula bumbune rujak dados karmen paduka sinuwun. Kowe ladal kowe. Yen lawe kowe ngono iso waras sesasi weteng kowe. Ayo aja mati tanpa aran. Pawongan kang wujude sapi gerobakan ngaku sapa jenengmu? Takon marang aku. Brotoseno kang dadi aranmu. Ayo suarane terane jagat. Ayo maju lakon patah romokso lho. Aku panganan nang aku jauh. Dipangan oleh alun-alun nek Joko. Woi, ladal. Lagi iki ana wong jaluk dipangani alun-alun ya. Yen wong jaluk dipangani alun-alun iki sepiro abote ayo. Tak gandeng, tak kanthi yang alun-alun kuwi, Gus.
kang tidak bodoh susu. Yen ora dirampungi mudah saya akeh yang dadi korban kawisane Prabu Boko itu. Nyata padu Raden Satrio luwih. Dinten samangke kota sampun boten dados negari kegawat ugi membayari malih Raden. Monggo kula dherekaken kundur meneng desa Manahilan Raden. Ing rika kadang jengadika sampun nenggo Raden. Dinten menika bumi kanca sampun merdika. Karana Prabu Boko pecah Raden Bratasena Gusti Ayu. Iya, Kyai. Wis wajib aku lan anak-anakku sak diampuni kene. Yen mengkono wis rampung sejibar lan anak-anakku ono kene. Mangke rumiyin mbok menawi salah satunggal putra Paduka kersa dados Narendra wonten negari Kandakra Dewi. Tartanku bumi kota saged merdika malih. Kyai, ojo duriki atimu. Aku lan anak-anakku ora pengen golek kamutan. Nanging ngamuk pengen nglakoni dharma. Yen mengkono aku njaluk pamit bakal ngrusake lakuku yo. Kyai, inggih Sang Dewi, sepisan malih kula ngaturaken kuwi panuwun mugi Gusti Japangelan apa dengan dikuat kula putra. Den, kula enten sowan Den. Yasane dusun manah bilang wonten barisan saka negari kanca wigati boten trima kersa sedang Sina Prabu Boko. Wah, tak jakae dhewe parah.